pakale jae pongen Pak Samiti ugi jejogetan Bapak Rindi sesarengan kali Pak Yayu ugi boten ketinggalan Pak monggo Pak monggo sampure monggo jan pendeke ketipunge halus Jangan
belanja watone ora ditinggal liya jolali jolali karo janine yen kowe sa Tias kang apa ke? Aku jauh mangan. Kawengku sagung jajahan. Aku mangan wah. Oh. Nanging sangat angikipi sang resi Maneka Putra. Kang anjok saking wianti aku jaluk makan padahal jaluk makan opo padahal jaluk aku jaluk makan padahal opo sih kok pangan iki ya kuwi sih keluyar-keluyur kena dicepelus padahal api ingin kok arpe di pang dan pedese padahal tak ceplos kowe ceplos saya padahal ceplos ki rumangsamu lombok prasa lombok glinding Nah,
tunggal ikan. Werna-werna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal. Caping Gunung Surabaya. In dalam-dalam. Siliramu wis ra koyo biasa kok In. Biyen ku nang arep sekolah kuwi pasti WA utawa SMS. Lah saiki gak ki. Apa yo mari tanggapan ke warung ring kae terus dikenalan maneh. In dalam. Kae ana wong ngandur sangun wis serplem kae moro to In. Menawa kok disangoni In. In nanti yo intai Mas Gioto. Ya Mas Gioto. In dalem. Kae lo ana wong rempon wadol es kok kaya bakul bakpo to In. Sam, aku minta ya. Iya piye In. Aku suka bakpo. Oh suka bakpo to In. Ya nanti saya beliin yang punya RRI Surabaya Mas Purwanto. Mas Pur, nanti saya pesen bakponya yo buat Inte. Inte yang lagi nyidam lo Mas Pur. Geting aku. Jam lagi mau bakpo. Jangan lupa bahagia yo In. Amin. Bakpo, bakpo. Apa Inte? Apa kumi tresno tenan?
Surabaya pilih Siti Songo Loro Balu Telu Pintu Wo Intek Pie Kesampe Apa Wako Yo inte bakal tak entoke aku pamit yo samyo aku piye o inte Janji
gampangan seger kuwarasan. Iya ngono wong lanang mono dasaring ganteng nyang wong wedo setya. Terima kasih.
Bagus kuning
dalu Sabtu sore dino malam Minggu tiba lungguh dewe ati mereng yen mong kalah kale pengin ketemu maneng sabetino ingsun montang manting kumpul rekak wae ingsun seneng wanita sing selawase goleki rindu wekti tansah dadi ati sayang yang yang kelingan maneng wong sing ayu kuning mereka ikut katamu maneng sip Pak Agung delegong yuk yuk buat warga waru kering sih kemauan oke monggo ayo ditutup pisan monggo ayo singar ngajeng margo laras dan saset-saset lo yo karo sopo her karo sopo dewe hati-hati alon-alon juragan bakpo Surabaya di wonge Yeah.
arep urip bebarengan. Sir-sirana antara puji karya
Arardo. Sampun paripurno adicara langen beksan wonten ing dalu menika. Mbok bilih wonten cicip cewek agen kula ngaturaken sampun dumateng panjenengan kula nyuwun agung panuwun ingkang tanpa pepidhan dumateng panjenengan sami. Monggo kita sami asesanti jaya-jaya wijayanti rahayu widodo kalih sinten ing sami kula. Ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.